Nalendra kang ambek marutama simring para kawula dasi Agung genyo paring dana keganjaran saben dina Rama Prabu Salya kepareng sampun rawuh sarengan dumateng Sura Kadang Werda Waruju Rama Prabu angesti dhateng jarwanipun anggir ingkang bapa sepadus marap sowan amun ngantos damel kuciwanipun anak Prabu ingkang bapa tumulya hage ngadhep ngersanipun anak Prabu Jaka Pitana matur sewu sembah pamanujum ugi sampun rawuh sampun nggih sampun Koko Adipati sampun rawuh nampi penginggalipun Yayi enggal saged panggihan dumateng sedaya para kadang Yayi paman senguli sedaya para kadang sampun kempal sampun nggih mboten badhe nguciwani sakwanci nampi dawuh kalebet keng rayi Bule Srawa ugi sampun sumadya Dimas Bule Srawa prayogake jeneng para ngadhep nggih mistakaken dawuh Koko Prabu Rama sedaya para sepuh kula kempalaken mboten asanes kejawi namung badhe angrembak pawarta ing sampun kula tampi saking prajurit sandi yen to Koko Prabu Bathara Kresna badhe pun utus minangka dutaning Pandhawa anjabel negari Ngastina Rama Prabu paran ingkang dados pawasanipun Rama menapa tetep badhe kula gegegi dipun kuwi negari menapa kaparingaken upamita dipun kaparingaken mateng Koko Prabu ateges badhe katampi sedaya para kadang Pandhawa kula mboten rela lair tansing batos Rama Prabu nggih upamita anak Prabu badhe angupadi pemanggih bab menika ampun ngantos ndangu dumateng ingkang bapa ibarat ingkang bapa bebela dhateng anak Prabu menika namung kasampiran kamukten kanikmatanipun yoga kula Banuwati upamita anak Prabu menika mboten kalebet putra mantu ing Mandaraka kula kinten tanpa paedah ingkang bapa bledheku wonten negari Ngastina nanging gandeng idep-idep ingkang bapa nderek titip ingkang rayi yuga kula Banuwati tumraping kamulyan kamukten kanikmatan pramila ingkang bapa ibarat nyaur ingin dados kesaenanipun anak Prabu ingin tumuju dhateng yuga kula Banuwati pramila nggih yen bab pemanggih menika ampun ngantos ngepok nyenggol dhateng ingin bapa nanging upamiyata ingin bapa kasorohaken pinangka senopati pinak kados dene wuh kajengna mening paprangan ampun ngantos namung dados kwanda yen perlu dados ndek pengamun-amun badhe kula lampahi terus pundi paman leres ngendikanipun Kang Rama ih
Mboten wonten ing atase mantu kok dawuh maratuwa menika mboten wonten. Upamiyata maratuwa tumandang menika namung sesa-sesa perkawisipun mantu. Nanging yen mantu perintah dhateng maratuwa mboten wonten. Kula ki mau mboten nate dipun perintah kalian Patih Udawa. Yen bab negari Ngastina kula sampun sak rembag kalian Kakang Durna. Yen kedahipun dipun kukui ampun ngantos para Pandhawa saged nguwaosi negari Ngastina, upami to negari Ngastina dipun kuwaosi dhateng para Pandhawa. Kadang paduka menika satus wicalenipun badhe kadawan mukti wonten pundi nggih? Kok Adipati Karnodis pundi? Nderek kersanipun Yayi. Yayi dipun kukui monggo, dipun kukuana. Yen pancen wonten kurdaning Pandhawa, kula sagah ngrabosa ngadepaken dhateng kridanipun para kadang kula Pandhawa. Yen kula kantun nderek kersanipun Yayi Prabu Jaka Pitana. Bobo Pandhita Dara Kadiparan. Sampun salembah kaliyan Adipati Sengkuni. Leres dados saturipun Adipati Sengkuni pamita negari dipun paringaken dhateng para Pandhawa lajeng kadang-kadang paduka menika badhe dipun paringaken wonten pundi. Nah, upami kok Kresna dipun duta dhateng para Pandhawa ngabyantara tedhak wonten negari Ngastina menika mangke prayogi samudana api-api dipun paringaken. Lajeng saderengipun tandha tapak asta api-api anak Prabu nganti ngembul bujana dhateng Kang Rakanata Ndurati. Nanging dedaran unjukan menika sampun dipun paringi racun. Nggih. Nah, anak Prabu Dara ingkang mboten dipun racun ingkang wonten racunipun kula masrahaken dhateng Kang Rakanata Ndurati. Kembul bujana sekeca api-api badhe maringaken negari Kresna mati mangke lajeng dipun wartosaken dhateng para Pandhawa yen Kresna mati klenger ngaten mawon. Yen ngaten kapasraken dhateng Paman Sengkuni kula kinten saged budidaya. Kapasraken Adipati Sengkuni Paman wonten dawuh dedaran Kacawisna pinangka kembul bujana dhateng Koko Prabu Bathara Kresna. Nanging ing dados ngendikanipun Paman Durna pun ngantos meleset kaparingana guna piranti guna seci kanjing gege sirnanipun Koko Prabu Bathara Kresna. Nalendra kang mambeng marutama lega donya lila ing sirna lila ing sirna semring prakawula desi cah Kurawa kula siaga tata-tata iki aku sing arep pasang racun mengko nek Kresna klenger ndang diranjap nganggo kegaman. Nggih. Sampun kula cawisaken nggih. Jawi Paman nggih. Mban kula riki ana patih cawisna unjukan sing enak ya, daran sing karo enak. Ayam bakar, lele bakar, ingkung sak piturute sing ketoke nang semake jroning ati. Mengko kanggo nyunggata ingkang Sinun Prabu Sri Bathara Kresna ya. Nggih iki kek ana iki turana aja nganti ketara. Lan kowe aja ngicipi sing wis tak selehi guna piranti iki ndak kowe sing klenger. Oh iki. Wis sampun rekono mati. Sampun nggih, syukur Paman. Ciraloko capoeca ing samya imbal wacana lenggih. Praptanirana ton Dewawati. Yayi kula ing prapta Yayi. Oh
semubang Iwang Aruno Kadinetran Agorabu Sabdaning kukila Krengkani kara seketer oh kegedunganing kung sing bini penco bebetuk ayam wono ayam wono oh wancine wis kagatenjang binarung swaraning beksi manyura Koko Prabu saksaunipun Koko Prabu rawuh Raharja rawuhipun Koko Prabu kados winantu ing kararjan widagda piswanipun ing ngraka Yai syukur bejo sewu mboten langkung budya pangastutinipun ing ngraka klatri nampi kapundi Wulmistaka karaharjan nggih pangastunipun paman kados manggih widodha syukur Angger Brana Kresna kawidadan awis saking pangestunipun paman durna kados boten kirang setunggal menapa syukur pinagi sewu kula ngaturaken sungkem pangabekti Koko Prabu Yayi Dipati Karna tak tampa sungkem marangipun Kakang mboten badhe lepat awis saking aturipun prajurit sandi bilih Koko Prabu badhe rawuh pinangka dutaning para Pandhawa Yayi awrat sesanggamanipun ing ngraka pinangka pengayoming para kadang Pandhawa pinangka sesepuh wonten negari Ngamarta bilih senajan to ing ngraka kapernah sepuh nanging paripaksa kaparentah dipunutus para kadang Pandhawa supados nyuwun prisa wangsanipun Yai Prabu Jaka Pitana negari Ngastina semedya kaparingaken menapa mboten ing ngraka ing pinangka dutaning para Pandhawa ing ngraka ing parikedah ngawuningan tandha tapak astanipun Yayi yen to Yayi badhe maringaken negari lan ing ngraka ing tinanggenah nyumurupi pangendikaipun Yayi yen to negari mboten kaparingaken Yayi Prabu badhe kula caosaken dus pundi badhe kula caosaken aduh matur nuwun kanthi sanget Yayi namung sakdenipun kula nyaosaken negari kula suwun Koko Prabu angrahapi pasugatanipun ngengrayi awujud Kandrawina monggo sami kembul bujana sawetawis kangge angicali raos oneng sepados saya caket rumaket ing antasipun kula lan Koko Prabu dipun rahapi aja nolak rezeki iki paman nah dia dipun dhar sawontenipun mangke beto wangsul yangsal kula sampun beto kantong gandum aeng-aeng bae nganggo apa nganggo kantong gandum Kacawisna paman sengkuni bocah Kurawa lho
rakamu anggir Jaka Pitana bakal nyaosake negara nanging seranane supaya saya raket anggone sesrawungan marang rakamu anggir Bathara Kresna pasugatan ndang cawisna sikara bala kang tumingal prangat sampo kang samya medali nglerataten wileteng agoda dayang kung manguncang niti trusta surawilaga kaya buta singa wergil pasti Joko dandanyo mengembek boyo ndang do jupuan wila kok malah do iren ayo kanca ayo latihan ayo wah gini seragam rasa seragam laden dadakan kok dadak nganggo keris barang ki ngopo ditata sing rapi ya nggih sampun tumata monggo dipun rapi kok Prabu pun rapi kok Prabu anu cangkire Kakang Dono sing ora ana garane nggih sampun cuma wis monggo kula sing ngrahapi kok Prabu nyemanggaken kok Prabu Raden Kurawa iki piting blingkrah ora karuan. Koko Prabu monggo. Lajeng kula tringunjuk. Sawetawis kula ing badhe lados tak ilingne towak. Wong sing jenenge omben kuwi dienggo gawe nyerake le seduluran. Tak golekne sing rada men rada gathuk karo suasana. Mangke tak padoske tuwak riyin. Monggo Paman. Nggih. Kabeh Kurawa doleh ngombe. Wah, ayo. Tak ilingane lah. Anak Prabu Jaka Pitana kaliyan anak Prabu Bathara Kresna kedah nyawiji ampun ngantos wonten ing kentun. Iye Paman. Angel. Ya tak gawake sing merek. Kari sing endi sing dipilih ngono wae. Iki ana sing nang kendi menika towak menika vodka. Kantun badhe pun pilih ingkang pundi monggo. Kersanipun anak Prabu Bathara Kresna kemawon kula nderek ngrahapi saking pasugatanipun Yayi Prabu Duryudana. Oh nggih nika cangkir. Penunjuk rumiyin nggih, penunjuk rumiyin. Monggo Yayi dipununjuk Yayi. Nggih, Koko Prabu. Kakang Deneng ngunjuk mboten. Pemangke kula tak ngiras mawon. Nggih. Kula nek bangsa ngoten niku ora seneng. Senenge napa? Tutu. Menika anak Prabu Jaka Pitana. Nggih, Paman. Matur ngunjuk monggo nggih, monggo. Dipun rahapi kula ingkang dados penyiling. Nggih. Anak Prabu Duryudana anggir Dipati Karna. Monggo nggih, monggo. Sampun sak cekapipun kemawon, Paman. Nggih, ampun kathah-kathah mboten napa-napa. Monggo, nggih. Aku dhewe urung nek ora aku ya melu nyruput ndandaran wong tuwa ora ngrahapi. Bocah Kurawa do njukuk dhewe. Ayo njukuk yo. Wah, dombe dhewe Durma Gati. Aduh. Jerone niki napa niku kok dadi kula mendempeng. Ambuh jerone apa kae mau? Wah, iki mesti oblas iki. Ana tinere barang ketara iki.
Ini do ngombe kene Kurawa ya ngombe. Sampun waradin sedaya para Kurawa nggih. Syukur paman. Dedaranipun tumuli dipun dhahar nggih. Monggo Koko Prabu, monggo paman. Monggo. Gumyek anggenya samya kembul bujana para Kurawa dalasan nata Ndwarawati. Ing kula ngagung Ndwarawati anjamah dedaran kang wis pinaringan daru beksi. Saknalika Prabu Bathara Kresna ing paniktra wis ilang. Wis kabul karya mresani wong agung Ngastina ing batos pancen aku nedya paeka dening para Kurawa. Sanalika wong agung Rati angliyeng mestakanirung ngambruk padha sakala daten enget Purwadasina. Sinongati jagatnya kang kinarya momong salirane ingkang trembyang wong agung Ndwarawati senajan todatan enget nanging kepireng suwantening para Kurawa kang gumyek. Kresna mati. Koko Prabu Bathara Kresna mboten enget paman. Apa ora mati kowe Kresna? Modar kowe Kresna. Wah, modar kowe Kresna. Bocah prajurit kula Kresna wis ra eling purwane. Nyekel gegaman Kresna dirancap gegaman wong agung Ndwarawati ing ajeng kacarita masih trembyang midhanget marang pangendikaning para Kurawa ing kono gragapan nanging datan bisa nglawat midhanget marang para Kurawa kang ngarsa ngrancap ya matek bala 1000 jenggelek dadi buta di selawung ngamuk ana luhur Ngastina. Kresna modar malah malik dadi buta. Parat ora patut. Lung tutuk leh ku ngombe mah. Ana buta nyaur wuwus. Kota Raden Setyaki kang singidan ana sak ngandhaping meja. Presa ingkang ngraka Bulisrawa datan sranta njunjung meja sak segane. Kinepurake marang Raden Dursasana. Raden Bulisrawa lan para Kurawa sanalika bubar mawut awit pengamuk Raden Setyaki. Buta ngamuk ayo mbek. Aja do wedi kae kedadian saka Kresna Srasah.
Dadak nganggo diman olobes kontur balik nyawiske gegaman ranyap ayo ayo edan Setyaki ora weruh nek ndekem nang isor meja ora mendem mong aku rada njunjung meja keproke para Kurawa asok segane sak wakul kok keproke raiku nganti aku duyak pitik yo wis Tyaki ngancam karo aku yo Setyaki titenono sumpahku nek kedadian perang Bratayuda aku moh tanding karo sapa wae nek ora tanding karo Setyaki diteno Setyaki sesuk kowe tandha cangking jasmu barat mangkang guru sesumbar molindu bumi kunjing kumalodo kuntur ketuk umap sang coloniti setan we parat dadi to kepruk nganggo mejane ora ngisin-isinke wong. Sego swakul tumplake rai. Gawe wirang wis Tyaki, ora sakukan wuwus. Arepmu arep kepiye kowe mitengah marang Koko Prabu Bathara Kresna. Pancen tak angkah patine Koko Prabu Bathara Kresna. Karo apa kowe? Rasa tanding Koko Prabu tanggon karo Setyaki. Tangkep dodo milang tatu karo aja mlayu. Saya ngangsek pamukipun Denawa mbujung dhateng kula paman ying buta semana ngeker-eker setinggi les mawut-mawut kabeh baru reti dipun jugurukaken dipun glundungi munjuk dhateng Kang Rama Destarata lan Kang Ibu Dewi Gendari nggih monggo paman.
sinuwun. Kok teng grubyuk ki swara apa? Kurawa sami mlajar kapiyandhem pinandhigan dhateng putra Kurupati sinuwun. Ndi Kurupati wonten dawuh Kanjeng Rama. Karo sapa? Kalian paman Sulan paman Durna kalian kula Kaka Prabu. Kalian kula Kaka Prabu. Do ngapa kok dadi mlayu-mlayu? Ndadosna kawuningan katemben nampi rawuhipun Kaka Prabu Bathara Kresna ing dipun duta dhateng negari Ngastina. Dumateng para pendha sepados njabel negari saking iguh pamriginipun paman Sulan paman Durna sepados nyunggata pasugatan ing dipun paringi guna piranti guna sesti daru beksi saged nyirnaken Kaka Prabu kasembadan Kaka Prabu Kembul Bujana mboten enget purwanipun badhe dipun ranjap Kurawa wonten denawa ing ngamuk ing salah kedadosan saking Kaka Prabu Bathara Kresna Rama. Kresna ngumbar kanepson ngono. Inggih. Wujude apa nggih? Wujudipun denawa selawun-lawun agengipun Kanjeng Rama. Kula nyuwun pambiyantunipun Kanjeng Rama menika ngiring dhateng pelajaripun Kurawa kula semanggaken Kanjeng Rama. Wis do semingkira dhisik. Sengkuni ya wedi, Adri ngaliyo. Durna ya wedi. Nggih Adri kok ora. Ngaliyo. Gendari. Kula sinuwun tuntunan kaya ngapa wujuding buta. Tudana ngendi paplak patenane butane. Endi putane? Mboten ketawe sinuwun. Aku wis matek aji lebur sekethi. Tak grayangi nek pancen Kresna wong digdaya, mesti ora bakal temomo aji lebur sekethi. Apa sing tak grayang arep wesi waja bakal ajur. Apa meneh ming sipating buta. Aku ana ngene. Sinuwun Adri kula sinuwun ageng sanget denawanipun sinuwun. Neng ndi? Sak caketing beteng. Tuntunan rada cerak betok patenane butane. Kula semanggaken sinuwun. Nalika semana wong agung Destarata jinaketaken marang beteng twin ingkang rayi Dewi Gendari. Kacehna buta ora ana sakjroning beteng nanging sak jabaning beteng krana buta lan betenge dhuwur butane anguk-anguk dinanggep marang Dewi Gendari ing kono wujuding buta caket marang beteng sigra kagrayang kanthi aji lebur sekethi marang Sang Prabu Desarata ingin kagrayang dudu butane nanging betenge kena dayang aji lebur sekethi beteng jugruk ngebruki Prabu Desarata Dewi Gendari sedo sarimbit wonten lebeting gedhaton. Oh di butane ngatos-atos sinuwun majeng malih lah niku mati kowe dobot ayo kowe sing mati Destarata ayo amuk Kurawa ing kono playuning Kurawa kagiring marang Sang Barasrewu
mlebu ngedhaton ngliwati jugruking beteng ateges sirnane Prabu Jasrata sarimbit marang Dewi Gendari kapidak-pidak dening Kurawa. Nggih Kurawa. Kanca mlayu ayo. Aduh nggih dos pundi mawon. Aduh Kang Rama lan Kang Ibu Seda sarimbit kebrukan beteng. Lah wong sing digrayang dudu butane malah betenge. Njugrugi Kang Rama, duh dos pundi nggih. Wah, ora patut banget. Rama Seda mongko butanipun saya ngangsek dhateng Kurawa sami kepelajar salang tunjang rebu dujung. Dos pundi nggih mlajar paman. Cita beja mawancana Bima kang mawa bakon Kiamuja kastenira dewe kramanira sagunung Sapta gunung aton lir bisa mangsa bumi wis tak tetepake yen to Bratayuda dumadi tanpa paedah dewa anak seni aku prapta ing setinggil nurakarawan dening dewa ulun ingkang teka Kresna nalika semana tutwuri laku kita bisa mlebu nang setinggil paran mboten dipun paringaken kepara malah kula dipun sungguh tetedaran ing sampun dipun paringi guna piranti guna desti daru beksi ing saged damel cintakanipun kang wayah wah yer kepeksa nyeng wayah matek bala srewu ngamuk dhateng negaring Astina mawa bebanten paman Prabu Dastarata sarimbit wis ora apa-apa mbuh ya dadi apa ateges ulun seksi Kanwa Resi Janaka Bayu dadi sekti kita yen to negara tetep dikukuhi mekaten pukulun Kanwa Janaka Kulawa terang yen to Duryudana nggunakake ambek angkara murka ayo munjuk ana ngersane Adi Permesti Bratayuda dadi
dereng tutuk Koko Prabu. Wis sesuk tutukno. Aku bakal ngadhep ana ngersane Hyang Masopati terang yen negara dikukuhi nganggo guna paweka reka daya yen tupun Kakang bakal disirnakake ana negara Ngastina. Tak tetepake negara dikukuhi teges Bratayuda wis kapurwakan kawiwitan dina iki. Aduh. Lajeng minjang menapa kula saged abenajengan Kakang Bulisrawa. Titi Wanci bakal bisa tinemu. Setyaki kowe ninggal kowe wong licik kowe parat. Tak tinggal dhisik durung Titi mangsa kowe tanding karo aku. Yo, tak idam-idam. Ora lega rasaning pamikirmu sang moteng-moteng bangkemu drun. Aku ora pengin tanding karo sapa wae sak liyane Kakang Bulisrawa. Padha karo aku. Aku arep madhep dadi senopati ora tanding karo diapur ora tanding perang. Ditenono Setyaki, ditenono Kakang Bulisrawa. Sampun pecah denawa pawan mboten larut Gandharwa Kang Raka Mijil menggak anggenipun Pancakara Setyaki kaliyan Bulisrawa mbok bilih sampun kondur wonten Wirata. Wah separat nggih terang yen to saged kapurwakan perang Bratayuda dinten menika nggih namung sok sintena kepingin bagi unggul yudanipun kedah saged ngupadi sesaji tawur kula semanggaken sanipun anak Prabu Dimas Dursasana tak timbali apang jenengang wali sandhang malikat Kedakwa simbara jojo simbara jojo kunggi nyadong dawuh Koko Prabu kanggo gawe jayaning para Kurawa mulih bisa ungguling yuda tak percaya kowe golek sesaji tawur kanggo pakaning para bajul barat nyuwun pamit hati-hati. Yaning-yaning talaga kadilangit mambang pasulan pamaneka lintang tulya daya kusumayana semawur
yana sumawur sawara sarating karadika nyuwun pangapunten Koko Prabu bab menika wau kula mboten tumut-tumut Koko Prabu pun Kakang ngerti kok yen Yayi Dipati ora melu-melu nanging Yayi Dipati ana ing pasamuan mau katon lenggah lah gandeng pesana kedadian kaya mengkene aku gawe rusak sawetara perang Krawata lamun ta Bratayuda dumadi mula pun Kakang banjur mrebeg marang Yayi Dipati mung bakal pitakon kowe abot Pandhawa apa Ngastina yen abot para kadangmu Pandhawa jer kuwi kadangmu kang nunggal ibu ning yen kowe abot Kurawa kuwi mung kabutan katresnamu marang Yayi Surtikanti ora duwe bobot kang kanggo gawe bela tumraping para Kurawa Dimas Suryatmaja aku tak takon wangsulana adile wong pitakon mung kudu diwangsuli kowe abot Kadang Ngamarta apa abot Kurawa yen abot Kurawa tetep dadi mungsuhe para Kadang Pandhawa ning yen kowe abot dening para Pandhawa nderek pun Kakang ayu manunggal marang para Pandhawa sesuk mungsuh Kurawa Koko Prabu upami kula ngesti dhateng ngendikanipun Koko Prabu awrat dhateng para Kadang Pandhawa temtunipun badhe ilang ical kaprawiranipun ingkang rayi ical wewataking kakusuma ingkang rayi ingkang rayi nek sampun nyanggemi jer sampun sumpah nalika semanten dumateng Yayi Prabu Jaka Pitana tiyang sumpah menika awrat Yayi Surtikanti lila kadhawuh dhateng Kang Rayi dhateng Yayi Prabu Jaka Pitana namung ingkang rayi kedah manunggil dhateng Kurawa upami kula nglirwaken dhateng sumpah kula piyambak temtunipun badhe nampi hukum karma ing tumanduk dhateng kula Prabu upami to kula awrat dhateng para kadang kula Kurawa ampun ngantos para kadang kula Pandhawa tida-tida mamangkesan dhateng kula sepisan pengangkah upami kula saged nyirnaken para kadang kula Pandhawa kula idep-idep saged nyumargakaken kadang kula anem nang yen ingkang pejah saking tanganipun para kadang kula Pandhawa idep-idep para kadang kula Pandhawa nyumargakaken dhateng kula Koko Prabu namung kemawon wewalanipun ingkang rayi ampun ngantos kadang-kadang kula Pandhawa sanesipun Dimas Janaka supados mapakaken dhateng Kang Rayi kula kepingin pejah saking tanganipun Dimas Janaka Koko Prabu nanging upami kula lajeng wedal menika medal saking Kurawa ical kusumanipun ingkang rayi turta mboten badhe tumuli tumpes tindak angkara murka budi culika ing kados dipun tindakaken dening para Kurawa ampuna kula ingkang jumurung ampuna kula ingkang jurung-jurung dhateng para kadang kula Kurawa dereng badhe klampah kedadosan perang Bratayuda Koko Prabu kula jurung dhateng para Kurawa mboten ateges kula badhe bela lair batos dhateng Kurawa nanging kula kepengin sanget para kadang kula Pandhawa tumulya saged numpes tuing angkara murka ing dumunung wonten negari Ngastina Koko Prabu Ratune Ratu Utama patihe patilenuwe yen ngono wis ora mikirke ibu sampun
Dasaripun kula mboten gadah ibu witalit. Upami to ibu menika kersa momong dhateng kula keng menapa kula dipun bucal wonten ing lepen Jamuna. Keng menapa kula ngantos dados putraning Nalendra. Ingkang bab menika mboten wadus malih. Rama Prabu Radya ingkang ngukup dhateng kula. Upamila ibu menika tanggal jawab dhateng gesang kula, keng menapa kula dipun tolak, keng menapa kula dipun bucal. Wis rasah ngundat-undat Ibu Kunti Talibrata. Ing baku gunemu tak esti yen pancen bener-bener kowe duwe watak satya kang utama, kang jejeg, kang ajeg, bela kena nang tata lewati marang para Kurawa, batinmu kudu condong marang Pandhawa ya Yayi. Pangastunipun Koko Prabu kula suwun mugi kula teguh lan kiyat anggen kula momong Kurawa tumula saged tumpes. Ya wis suwang-suwang Yai Dipati. Nenggih ingkang dumunung wonten tepining Kali Cingcing Guling, Raden Dursasana kang kinen ngupadi sesaji tawur uninga bilih wonten tukang satang kekalih sigra den awe. Tukang prau rene tak kandhani. Aku tak nyabrang, bayarmu pira kowe njaluk pira tak turuti, ning kowe cerak omrene. Nimbali kula. Aku Raden Dursasana Satria Banjar Jumut. Jenengmu sapa? Kula Sutarka kaliyan kakang kula Sutarman. Kowe tukang satang. Nggih. Njaluk bayar pira? Sepados nyabrangaken mriki tekan mrika. Ora. Kowe tak nggo sesaji tawur, bojomu sak anakmu tak openane nganti tekan akhir diwasa. Ning kowe tak pakake bajul barat gelem ya? Ah, mboten. Ana wong pakake buta kok manut nika njur dos pundi ya? Kowe ming tukang satang sing ora duwe gawean. Tak kae gawean ning nganggo kurban kowe, anakmu, bojomu, aku sing nyukupi. Ah, mboten saged. Pun ngaten mah. Ah, sungguh sik. Kowe iki tak pesuk gelem ora? Mboten. Nyandak pedang tukang satang kang nami Sutarka giya kacandak kajambak den sembelih marang Raden Dursasana kanthi marang ingkang Raka Sutarman sirna wonten tepining Kali Cingcing Guling. Gelem ora? Mboten mati kowe. Menungsa ora tatanan mingon modar ora gelem ardumene anak bojone omah trimo tak bleh nganggur modar kowe. Ing kono kumandhang swarang sukma kekalih kang lembe kasinaken dening Raden Dursasana. Iya kowe Dursasana Titenana. Kowe mateni aku sing tanpa luput rumangsa ora luput ora duwe dosa karo kowe tok pateni tak trima Dursasana. Ning Titenana anggere sesuk kowe wani cerak ana kali kene tak jegal pateni genti kowe Dursasana. Mandi sepatane Sang Sutarka Sutarman. Ing tembe Raden Dursasana sirnane uga nang tepining Kali Cingcing Guling.
alon mawon ndara kula tiyang alon napa-napa bakal lakon ngopo Gong kok taktuk urung titik-titikan jagur Gong kewang ngono lho nek bingung mah tak jago dhewe kok ndasku ana garek gurune kok ya dadak bingung mangu-mangu nek luput ora tau-taune Semar halon mawon ngono kok ya kula ngaturaken sungkem pangabekti Koko Prabu ya Dimas nak tampa sinuwun sembah kula kunjuk iya Kakang Semar sungkem kula Ndara iya Nala Garing sungkem kula Den iya Petro woi sungkem kula sinuwun iya ya Bagong kula badhe nderek midhanget pawarta Koko Prabu kados pundi anggenipun dinuta wonten Garing Istina Koko Prabu Duryudana nglenggana menapa mboten negari dipun kukuhi menapa dipun paringaken Koko Prabu sampun dangu anggenipun angrangu ingkang sinuwun lajeng Kang Rayi tumulya kaparingana dawuh Dimas pun Kakang wis bisa ngadhep marang Kyai Prabu Jaka Pitana yen Dimas mundhut pirsa bab iku terang yen to kepara negara dikukuhi dening Kyai Prabu Duryudana lire samudanane negara bakal diparingake kanthi kembul bujana Andrawina bebarengan marang pun Kakang jebul dedaran kang sarta unjukan pinaringan daru beksi marang para Kurawa tak dahar tak unjuk aku banjur ora enget Purwaduksina nganti bakal diranjap dening Kurawa aku isih mireng marang guneme para Kurawa banjur pun Kakang Matek Bala Srewu kepeksa ngamuk ana negara Ngastina gawe bebanten Paman Destarata lan Ibu Gendari sirna merga saka pun Kakang aduh syukur Bejo Sewu Koko Prabu ateges negari dipun kukuhi iya pun Kakang tak agi-agi ngadhep ana ngesane Eyang Maswati ngaturake lamun to negara Ngastina dikukuhi dening para Kurawa mengko supaya kabeh Purkadang Pandhawa Semadya ambabar pakwon ing antarané Janaka Werkudara Sri Kandi banjur Eyang Maswati kan pinangka cumandha kabeh Purkadang Pandhawa inggih Sena kumregutam yuring mare kumleping wentes kumleping terata Kresna kakangku Dimas Bratayuda dadi pun Kakang wis dinuta Purkadang Pandhawa negara Ngastina dikukuhi wah parat ora patut swadya tata-tata kanthi marang Purkadang kabeh ambabar pakuwon Dimas makuwana ana Randu Gumbala yo Eyang Maswati sakadang lan Purkadang Pandhawa karben makuwana ana Randu Watangan yo tak estoke dawe Kresna kakangku mengko kabeh kabeh Purkadang mbiyantu Sri Kandi mengko pun Kakang sing golek papan
kanggo mesanggrah Srikandhi sak Wadyabala. Ya. Sisa-sisaning angkara mbok menawa isa glibeting Kurawa undurna njaluk pamit. Golek saji tawur wis entuk pun cah pinter kok sapa mbleh tukang satang loro kula tari ora gelem ngenten apa saking ngenten apa sesuk ngono bleh teng riku mati pecah ning kok kula lamat-lamat kepireng upatanipun nggih Man. Sesuk ajeng males ngudi tuwuh lara wirang. Wong modar kok ndak. Aku ora percaya kuwi goroh. Nggih. Wong modar kuwi ora iso apa-apa, ngringkel wis dadak nganggo nyepatani barang. Aja percaya. Kula mboten pitados. Lah iya wis ora dipercaya. Mung wae Kurawa wis tata-tata ndang gawe pakuwon. Iki terang Bratayuda wis dadi aja nganti padha pating slewet, aja nganti padha pating glibet sing baku Kurawa dikumpulake nyusun kekuatan gawe pakuwon. Nggih, Pak. Bima kena siyaka Sutebya sawara-wara Ki Werkudara ya Kakang Bugut jaluk rangket tangan tugel gulumu dosa apa luput apa ora lega rasane nganti kuwi ana besok keset munggah saring nganggo sirahmu dupaki raimu. Teni war tanding karo aku sak mangsane aku semadya tanding karo Buga Dentawa aja tok pateni tak guang dhisik ya tak tunggu Werkudara. Mundur
iki lemu sing merepeki aku nggih niki sampean rasah mempeng-mempeng maju ten paprangan dereng raga titi mangsa ngalen ya saini ya kok saini sakmenika ingkang Raka Prabu Bathara Kresna sampun kondur wonten ing Wirawiri Wirata badhe atur uninga dhumateng ingkang Hyang Prabu Maswapati bilih Bratayuda Jaya Binangun sampun badhe dados pramila wedal samenika kula suwun kalih sanget menawi. Menika tumulya manjing. Kuwi kok iki ngopo ae? Pranata Adicara kok turu. Omonge karo turu. Peksaku saka jero metu meneh. Semar, woi. Edan. Aku iki ngomongi ndara kudara makaro turu iki. Aku ngimpi adol glugu. Pramoli saking menika. Pramoli, pramila kok pramoli. Kula derekipun kondur wonten Wirata. Anggere ngantuk meneh nak coblos wetengmu. Ora usah jedal-jedul wis padhang. Monggo Den lenggah wonten Wirata aturing dhateng para eyang-eyang ya.